srepeng srepeng wangi ambune ganteng rupane gagah pribawa sopan lan cantik saleramu ampun tek pandeng pandeng sing kadohan rupane saleramu persis kaya Raden Tur caking kayangan isin rasa penasaran kaya kebayang ning mata wahai sekali parniaga tujuan sifat gagalan perasaan lewat ajian tari singa rame rame mas suarane ya ketinggalan masih ketepian alon alon mah kaliwato ya diwasa gongon ora kelapo wai tuan rumah masih ditembangi ya ibu dinti maka hormati wahai sarang majikan dewe bapak ane sing paling hebat Pengen bos pelamai kedi sarang tehatun maka hormati sarang mamai macai kedi minangkane calon majikan siap wait wait ya wait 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 bapaknya Why? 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 Ajarani, sarang tehatun, maka hormati. Sarang papa sapu dini kedi, minangkane pada sosambi. Oba. Why? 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 Sarang papa. Sarang nok sri sing paling woi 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 iya iya diwasa lo iya iya diwasa lo iya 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 iya.
babe kita kabeh wis ana ning tempat padepokan lan panggonane ning sak. Arena ya, Kak. Sing ati-ati ya. Bagus. Ya kan blotong. Siap. Obat. Ya kan blotong. Iya. Sampai narap melayu mendimani. Isun narap bakal ngadur, isun narap bakal mundur. Senajan ucapanmu selandep pisau, senajan silet. Bagus. Karena isun pengen ngawerui, apakah ucapanmu? Hati-hati ucapanmu kegang blotong. Bagus nak. Udah mandi nang wisane, menusa mati nang ucapane. Kegang blotong. Non. Romo akan kepisan mani. Iwe. Berubah isun kentir nang banyu. Berubah isun kabur nang angin. Jemanik model ngadep gerai ini gak? Tak tang-tang masa wuru gak? Kurang ajar sirah. Badan aja gak? Sing hati-hati nak ngadep aneh. Bakal tak bukiakan sirah. Tak tinggal kari. Sintan sirah, awas. Woi. Woi, mana. Ajak ayo, woi. Awas setan. Sampean tekel insum setan ora aja tingel sampean ora ana kemanusiaan. Men oh cukup kang wis kang wae ya opang la ilaha illallah ya nang bakalan tak mateni ning sancai kisiranang ya awas ya bahaya. Bismillahirrahmanirrahim walaikaro yang dimaksiran wakulululah wad wah la ilaha Allah Gusti Pangeran yang Maha Suci. Ora kuat daya lan upaya. Ya Allah. Sampeyan ora melas-belas aja. Sampeyan lak rasa sayang sampeyan lak rasa melas. Apa salah dan dosa mari pribadi isu. Sampai-sampai kaya konon tegel arep telu ning sapa arep sambat ning sapa cuma nangis udan banyu mata waktu bengi wayahe bulan purnama ya Allah keton cahya tulung arep pada niki bumi laning cakrawala gawe seneng ning sapangkanya kelingane masa lagi demenan madu janji karo sapa kepada janji. Bukan tulah nengah tinok sri suka duka bareng bareng kemoni
kosong. Awas, saya akan menyulamnya. Awas ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh keder milie durung ana sing cocok najan akeh wong lanang kula watir gampang ilang kula wong lanang durung tak gampang ilang iku diwas kagel iki kagel-kagel najan ora duwe wado aja nangis sayang ibarat wado priwe sayang yaman madu gampang bisa wado dicanda klunyo menek yaman madu cinta selang dapat iya nih temi sore katanana wong adan isin ana rabite batin hadirin pemirsa yang berbahagia. Kiranya itu saja yang dapat kami tampilkan di program kami yang ketiga. Kami ada senapa pimpinan beserta kru yang bertugas dari yang super Putra Mangunjaya. Mengucapkan banyak terima kasih dan mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila dalam penampilan kami banyak sekali kekurangan. Maklum kami manusia biasa yang tak lepas dari salah dan dosa.